Bawono sa'i siniro bau dadi elaming tonyo akoso atoko kang sarto nirwono tetan kang pun yo mati loko pribawono sa'i siniro bau dadi elaming tonyo akoso atoko kang sarto nirwono tetan kang Sanggran Giri Kiloso ingkang mapan ing imbanging Gunung Kailas ya Gunung Kailoso
ing kono samya tetruka para putra-putra Pandhawa hanenggih Raden Anantarda, Raden Antasena, Bambang Rawan lan garwa Raden Pancawala lan garwa Dewi Pergiwati, Priambada Mustakaweni, Siti Sendari Abimanyu, arahipun satring ngarga daana Raden Wisanggeni mangkono samya hanenggarahipun ingkang raka Narendra Muda pringgo dani Prabanom Gatotkaca sing resang nangkung ing diah tan kepadane ing se Yai Pergiwo. Inggih, Non. Ngastanen dawuh Kakang Mas. Sause padha lungguh Kang Prayoga. Pun Kakang kepingin tetanya. Apa ya jeneng sira? Wis bisa ngrasake mapan ana ing arga kilasa kene. Kakang Mas Gatotkaca, raosipun bagai mulya mapan ana ing harga kelas mriki. Senadyan mapan ana ing telenging wana, ananging raosipun remenaken lho Kakang Mas. Kak ya ngono ta Yai Pergiwati, Yai Siti Sundari uga sira mustakaweni. Kakang Mbok. Iya kepiye Yai? Rumangsa seneng banget ana ing kene. Rasane kaya nalika isih dumunung ing pertapan Nandhong Sumawi kae lho Kang Mbok. Nuwun inggih Kakang. Rumaos ayem tentrem lan jenjem manah kula. Nyawang kaendahane Kang Benten kalian kaendahane Taman Sari Klaton Kakang. Kakang Mbok Pergiwo. Iya kepiye mustakaweni? Kados dene Dharma Wisata nggih. Sawetawis medal saged enggar-enggar penggalih ngoten lho. Yo. Syukur segedhe jumurung yen to jeneng sira kabeh wis bisa ayem tentrem mapan ning papan kene marang Yai Wisanggeni. Kakang Gatotkaca apa Kakang? Wah, banget panarimaku awit jeneng sira wis bisa
ngudaneni opo kang dadi setyaku ing samengku. Yo Kakang Gatut, wis sak trepe kalamun aku sakadang kuwi melu cawe-cawe kang sarta sarujuk marang tekadmu ingkang becik iki kang luhur iki. Jernyatane gelem ora gelem pun Kakang lan kadang-kadangku putra-putra Arjuna padine Kakang Gatotkaca sakadang putra. Wo Werkudara kuwi kena sinebut traing kusuma. Traing kusuma mono sayektene mengku jejiban kang abot. Kudu mbelani marang kautaman yen nganti luput saka bab kuwi tak kira jeneng sing diarani traing kusuma kuwi ora bakal ana tegese apa-apa. Ngono lho Kakang Gatot. Bener kandamu ya. Wah, kudu sing hati-hati. Nyandang jeneng kuwi mesti ini kudu abot. Kakang Mas Gatotkaca. Rayin topo Nabi Manyutan sah nayok yani setia luhur paduka. Nengenaken ing reh kautaman Kakang Mas. Sinten kemawon ingkang sampun aprastya kedah ngugemi prastyanipun. Menapa malih prastya punika boten namun titas wantah kepara jejer rajaning para dewa. Menawi lincat ing janji menika ateges boten sagah lan boten saged dados patuladan. Yo, pancen bener mangkono. Kakang Mas Gatotkaca, Kyai, Kyai Rawan iki. Supados kula mboten sinebut satrio ingkang amung anut rubyuk ora ngerti rembuk. Rubuh-rubuh gedang. Ambo inggih paduka kersa nyariosaken kados pundi lelaman ingkang kawuri Kakang. Kakang Gatot, sajake Yayi Rawan iki tekane keri. Dadi rembukan antare Kakang Gatot kelawan para kadang liya-liyane kuwi ora nganti tekan Yayi Rawan. Dhewe durung ngerti. Glentrehke Yayi Kakang. Yo Gatot. Jan-jane biyen kuwi kepiye? Kok bisa Atoro Guru nganti janji bakal menehi kaluhuran jeneng ana ing kayangan. Iya. Terangke Kakang. Yayi wis anggeni lan kadhangku kabeh sumurupa. Bakal ndak gelar carita do ing nguni. Mangkene caritane. Oh ngono, aku sing bakal ngatekake santai.
parudayang tegar wong kali cede bareng banyu. Adi guru. Inggih, Kakang Narawa. Wah, menika ingkang sakirnakaken kala pracana ingkang tamel untran-untran ing Suralaya. Inggih titah pucang karo paduka pun tetuka nggih kados. Aja. Inggih, Kakang. Nger kaki Gatot Kaca. Sarene jeneng kita kang bisa mbingkas karya. Kula narsa paring ganjaran marang jeneng kita, Nger. Sinaksen jagat raya.